فوجا نبي الله sareng-sareng maca sholat nariyah kali tim hadroh pusat sabiq toba. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilah tau Salim salam rama ala sayyidina Muhammadinilai tanahalu bihil ummatu wa tanfariju wa tuqutu bihil hawaiju wa tunalu Bye.
سيدنا Muhammad. Masyaallah, alhamdulillah. Wau dikire rakitan
didik wis, ngajine didik wis, sedakane wis, selawatane nggih alhamdulillah wis. Mugi-mugi majelis dalu punika estu-estu kita barokah dan kita sedaya. Monggo acara dalu punika kita tutup sakderengipun donga sareng-sareng nyuwun ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala. Maos istighfar bareng-bareng dan saya